Sampur terakhir kapure dipun tutup kalian panjenenganipun Mas Nur Ali kagandingi dening panjenenganipun Mbah Agus kapurih minggah wonten ing sasana kapurih nutup langen beksan wonten ing dalu punika nggih pramila wedal kalau aturaken yep. Mas Nur Ali, Mas Nur Ali niki sampure Mbah Agus nerasa sarangan kalong sampur jaipongan jaipong terakhir kater panjenengan lho Pak Nur Ali Mbah sampure monggo thank you.
Prawasa akorong
Pandhuwun katur dumateng Bapak undangan nggih dicara langkan beksan dipun tutup nggih. Duun duun kula duun. Pagelaran loka budaya dipun lajengaken ringgit purwa ringgit wacucal sedalu natas kanthi kidalang mergo Nugroho duun.